Wah, yo sing ati-ati. Mergo jroning ati kula ora ikhlas nek pusaka telu ajeng diboyong kali Begawan Durna niku kula ora ikhlas lahir batin. Yo, wis mongso Baronga nggih. Nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Sampun sinuwun. Iya ya Bagong aja kaya bocah cilik Panakawan nggih. Nek mboten ngoten ndak ora rampung-rampung perkarane Durna niku mung arep gawe maksiat. Durna niku mung arep gawe kisruh negara Ngamarta. Kula sing ajeng nambaki. Iya Bagong mangsa Barana nggih. Nyuwun pamit sinuwun. Iya sing ati-ati. Sampun Ndara Kembar. Iya Bagong sing ati-ati. Iya Bagong sing ati-ati. Ndara Kudara nyuwun pamit. Iya Bagong nyuwun ngambil Kang Putra. Ya wis kono. Tak paringi ngambil nggih. Ngoten mawon nggih mungkin ndak selak kewengen malah ora prayoga kedadiane merga niki gawat tenan. Iya. Nek nganti sinuwun Puntadewa kelangan tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus Limasada niku wong sing ora seneng karo Pandhawa niku ajeng gawe cinakaning para Pandhawa niku angel mijen moyo ranti suwe banyu sinaring. Nggih ta? Iya. Leres mboten? Bener. Kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Kembar kula nyuwun pamit. Iya Bagong, iya Bagong. Ndara Kudara. Yo, ana mangkat to. Oh, mangkat ya, Jeng. Nggih wis nang dawuh. Wis wong isih lemu kuwi adi kula. Rondo. Wah. Ora ngabari aku. Aku ki penggemar. Penggemar tekule atos. Sampun ngaten mawon kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih nggih. Parang. Iya. Nyuwun pamit Ndara. Yo sing ati-ati. Parang. Yo. Merga kula niku nek wis karo Kurawa jane asli ora seneng. Sengit kula kepati-pati karo Kurawa. Mula niku ndek penjangka nek Kurawa ketemu Bagong ijan padha ijan upamane. Iya. Kartomarma pas mlaku-mlaku dhewe ketemu karo kula aku ditantang gelut kok. Yakin kula jagelut mesti. Iya, mergo sengitmu karo Kurawa. Nggih. Lah kula lek sengit ki mergane napa? Kurawa niku mesti gawe cintrakane ndara-ndara kula para Pandhawa. Monggo kula tresna ndara-ndara kula Pandhawa. Iya, ketok tresnamu karo Pandhawa. Mekaten. Sampun? Iya. Sampun? Iya. Oh nggih? Yo, sing ati-ati. Ndara Kembar pamit. Yo sing ati-ati, yo sing ati-ati, Bagong. Ora usah kesusu-susu sare-sare. Wis ya inggih ngatos-atos. Ora tak ajar tuman mae nggih. Iya. Ora tak waneni ndak Durna iki arep suwi-wiya ya to. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Nyuwun agung muga ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun nuwun mangke Bapa Penemban sarawujeng andika Bapa Penembaning Sokalima ingkang putrapun Puntadewa ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Bapa Penemban Durna sesembahan kula Bapa Penembaning Sokalima. Wis wala sila bertobat soal gembel sumorante hawela kula nuwun inggih Ger. Sampun kula tampi asung pambaganipun anak Prabu Puntadewa dhateng ing bapa ing Sukalima karya Bombong Raos sing manahipun ing bapa ing Sukalima saha sawanipun ing bapa tansah mangya widodane skala mboten manggal setunggal menapa nama keparenga ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ing bapa konjuk ngersa paduka anak Prabu Punta ing Ngamarta Nger anak Prabu Darmakusuma. Sampun kula tampi karya Bombong Raos sing manahipun ingkang putra Bapa Penemban. Mugi kasekecak anggen jengandika lenggah wonten ing madyaning datu ya negari Ngamarta dinten sakmangke menika Bapa Penemban Durna. Oh inggih. Sampun boten kirang prayogi pisanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten negari Ngamarta dinten sakmangke menika Nger. Kawula nonton Nger. Durna bapakku, aku ngaturake basaku katura. Durna guruku sarawuh ana ing negara Ngamarta. Durna bapakku,
Werkudara iki. Iya. Oh iya ngger anak-anak ngene ndi to bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jare karo wong tuwa ora kandhek ning pangucap nang kababar dadi pakarti. Werkudara kowe mbageke karo wong tuwa gawe gedhe ning ati ning wong tuwa ora liwat. Pengestunku tampanana ya Werkudara. Ya tak gegem dadekake jimat. Ora liwat prayoga nunggon mulungguh ana ing negara Ngamarta. Madaning datul ya negara Ngamarta durna bapakku. Oh iya iya. Wis ora kurang kepenak praptaku ana ing negara Ngamarta dina samengko iki Bratasena. Bapak Pramban. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Bapak Pramban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Oh iya iya anakku nek kula sedewa tak tampa. Gawe gedhe ning atine wong tuwa ora liwat pangestune wong tuwa Sukaliwa tampanana ya pinten tangsen. Lho niki nok-nok kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Mugi warna pinarak ing langkung sekeca Bapak Pramban. Oh iya wis ora kurang prayoga. Kula takon ing datul ya negara Ngamarta dina samengko iki nggih. Nek kula sedewa saestu adamel kaget sotaning manahipun ingkang putra ing Ngamarta Bapak Pramban. Sarawuh paduka Bapa ing Sukalima. Mongko sengkan-sengkan datan pepoyang. Menawi alit utusan cantrik Sukalima atur nawala agengipun paduka Bapa Pramban utusan cantrik. Paring uninga bilih kelenggan sak mangke kepareng badhe tedhak wonten ing Praja Ngamarta Bapa Pramban ingkang putra ing Ngamarta nedya nyawisaken rata kencana saha nyawisaken Hermawar kinarya miji yampian paduka Bapa ing Sukalima kacina tandha bektinipun ingkang putra Darma Kusuma sak kadang kadeyan dhateng Pramban Durna ing Sukalima Bapa Pramban. Matur nuwun nggih matur nuwun. Dene mekaten anggen paduka ngaturaken tandha tresna tuwin dharma bekti dhateng tiyang sepuh kados ing Bapa ing Sukalima. Namung semanten tata upacara ing kaprajan ing mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng Bapa ing Sukalima. Menapa paduka mboten kemutan bilestunipun Pandhawa menika tasih anak-anak kula piyambak. Pandhawa menika tasih siswa kula piyambak mila pangraosipun ing Bapa ing Sukalima pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta menika tanpa beda kula menika wangsul wonten Pertapan Sukalima. Pangraos kula Ngamarta menika tanpa beda kaliyan Sukalima, Sukalima tanpa beda kados diri negari Ngamarta. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bapa Pramban. Dene mekaten wiyo sing pangandika paduka Bapa ing Sukalima akarya bombong raos sing manahipun ingkang putra pun Puntadewa. Oh inggih, inggih. Ingkang salajengipun kepareng wambabaron ingkang sejati menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta Bapa Pramban menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana miwah para Pandhawa sanesipun monggo kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang putra ing Ngamarta pun Darma Kusuma Bapa Pramban. Matur sangat panuwun ingkang tanpa pepindhan nggih. Akarya cumeblong raos sing manahipun ingkang Bapa ing Sukalima dupi kula nampi timbalanipun paduka anak Prabu ing mekaten menika kala wau. Lan mugi andhadosna ing kawuningan ingkang sepisan sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten negari Ngamarta menika tuwi dhateng kawidatanipun anak-anak kula para Pandhawa jernyatanipun nadan para Pandhawa samangke sampun mukti ngawibawa Nyakrawati wonten negari Ngamarta. Ewadene Pandhawa menika tasih kula rengkuh kados siswa kula piyambak. Mila wonten jamak limrahipun ing atasipun kula menika jejeripun tiyang sepuh. Tuwi dhateng kajuwananipun anak-anak kula ing sami mapan wonten negari Ngamarta. Matur ingkang tanpa pepindhan Bapa Pramban. Awit saking pangestu maduka para Pandhawa tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala anggenipun sami mapan wonten ing Praja Ngamarta. Syukur-syukur nggih. Syukur rinten pantenaning dalu mboten kendhat anggen kula nyuwun dhateng panguwasaning dat Kampur Wengdat supados paringa berkah dhateng anak-anak kula Pandhawa ing sami mapan wonten negari Ngamarta. Inggih Bapa Pramban matur genging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene dungkap ing angka kalih. Mugi andhadosna ing kawuningan sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Pribadi kula piyambak. Nanging dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Dipun utus dening Kaka Prabu Ngastina. Nggih kasinggihan mekaten. Menapa wigatosipun Bapa Pramban? Menapa Kaka Prabu Ngastina paring deduka dhateng para Pandhawa?
utawi Koko Prabu Ngastina badhe paring pidana dhateng para Pandhawa lajeng kalpatanipun Pandhawa mapan wonten ing pundi upamiya badhe paring bebingah dhateng para Pandhawa lelabetan menapa ing sampun katindakaken punta sakadang menika ngaten namung saderengipun ingkang Bapak ing Sukalima menika munjuk atur menawa dipun paringaken radi majengaken kula ngabiyantur nesa paduka anak Prabu Puntadewa supados samangke sampun ngantos duna dungkap anggen paduka badhe nampi dhateng aturipun ingkang Bapak ing Sukalima nggih kula sumanggaaken Bapa Penemban Purbawasa wonten asta paduka Bapa Penemban ing Sukalima oh inggih matur genging panuwun ingkang tanpa pepindhan nggih anak Prabu Puntadewa ndadosaken tumaratap raos ing manahipun ingkang putra ing Amarta pun Darma Kusuma dene mekaten ya sing pangandika maduka Bapa Penemban mila ingkang saking menika sumangga Bapa laturi paring dawuh menggah menapa ta ingkang dados wigatosipun dene Kanjeng Koko Prabu utusan kelawan Bapa Penemban Durna supados tedhak wonten ing Praja Ngamarta oh namun ngantos gadhahi raos kuwatir nggih estunipun boten bab ingkang awrat namung mugi boten perkawis ingkang sepele liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten menika ngaten mugi andados ing kawuningan estunipun malih-malih menapa sampun wonten tigang candra tangleganing dinten sakmangke menika negari Ngastina kados ketaman welaing Jawata negari Ngastina kados ketaman pegebluk monggo kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya kekirangan sandang boga lan sak piturutipun sedaya tetuwan boten saged tukul lang rembaka sedaya pejah kasulaya mila boten aneh menawi negari Ngastina tumunten awis boga awis wastra andadosaken nungsang kuyang sangganing para kawula ngudel bingung sami loro boga tuwin wastra dumadakan boten dangu dawahipun sesakit ingkang tumawa wonten Praja Ngamarta utawi negari Ngastina kathah para kawula enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya kula piyambak ngawruhi nggih kula piyambak nekseni lumados sing pegebluk itu mantuk wonten negari Ngastina oh mboten kanyono-nyono negari Ngastina ketaman kados mekaten menika tumunten anak Prabu Duryudana ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata supados anambak rengkaning praja parandene ngatindakaken gagar wigar tenantuk karya tumuli dangu ingkang Bapa ing Sukalima ingkang Bapa pinasran supados amberak wewelaing Jawata ing tumanduk wonten negari Ngastina wanci anggara kasih ingkang Bapa ing Sukalima tumuli manjing wonten ing sanggar pemelengan meminta dhateng panguwasaning dat kang Werwedan supados saged paring pepadhang tumraping negari Ngastina nalika semanten kula pikantuk sasmita saking dewa nembe udok awis setengah hari anggenipun kula mangsa semedi dumadakan sampun karawuhan dewa sampun karawuhan Jawata lho nggih namung emanipun dewa kala wau mboten ngetingalaken pasuryanipun namung suwanten ingkang dumeling wonten ing karna kula tampi bilih dewa kala wau paring dawuh Begawan Durna aja kuwatir Mas lan sumelang kang dadi ati kita negara Ngastina bisa waluya nirmala dhateng Majati jati temah mulya yen to negara mau kudu ditumbali ya kuwi pusaka negara Ngamarta Jawata ngaten menika anggenipun paring dawuh Gusti Durna kapakku Werkudara piye mestine yen dewa paring sasmita marang tithahe mesti dewa mau nepungake dheweke iki dewa saka ngendi lan jenenge sapa bawisike sapa adat lupya sing wis lakon kaya ngono kuwi ra adat lupya sing wis lakon iki ora pati lakon kok Werkudara dadi dewa mau pancen ora ngetokke awake ora ngetokke salirane mergo tak sawang nalika aku entuk sasmita Durna jugar nggonmu tapa aku mengongi wae mengunengen ewadene sepa sepi sepen suwung ora ana sapa-sapa tumuli aku tingkem netraku tumuli dewa mau terusake nggone paring pangandikan piye negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati jati lemah mulya yen to tinumbalan pusaka negara Ngamarta telu cacahe pusaka negara Ngamarta telu cacahe kuwi jenenge apa siji tumbak kara welang loro payung tunggul naga telu pustaka jamus kelima sada monggo kuwi pusaka negara Ngamarta lah Ger
Soalipun ing Bapak Sukalima wonten negaring Ngamarta dinten sak mangke menika wonten Sukalima ing Begali Paduka anak Prabu Ngamarta kepareng paring ampil wujuding pusaka 3. Inggih menika tumbak kara welang payung tunggul naga pustaka jamus lan jimat 5 sada. Durna bapakku. Werkudara piye? Payung tunggul naga tumbak kara welang kuwi pusaka sing ora nate pisah karo para Pandhawa. Ujaring para sepuh, ujaring para pinter padha nyebutake yen Pandhawa kelangan pusaka 3 kuwi paribasane pepes bayu kang tapis. Pandhawa ora duwe kekuatan yen nganti pusaka 3 kuwi mbok nggo tumbal ning negara Ngastina tegese pundhut Pandhawa bakal kelangan pusaka. Yen Pandhawa kelangan pusaka wong sing ora seneng karo Pandhawa bakal gawe cintrakaning Pandhawa angel mijet poe ngranti suwe banyu sinarik. Monggo kowe paring dawuh yen pusaka 3 mau mungkin arya tumbal ning negara Ngastina. Bener sing jeneng Dinggutku tumbal kuwi dipendhem. Bener tegese pusaka ora bakal bali marang negara Ngamarta. Kosek Werkudara nek le mendhem suwe iki iso ilang. Nek kowe le mendhem ing sawetara sedhela wae dipendhem ana ing alun-alun negara Ngastina mung menyang wis pegeblok kuwi mengko sirep-rep kawula tentrem tumuli didudah meneh. Sawise didudah tumuli bakal tak aturake kondur marang negara Ngamarta. Wah kuwi tenan. Iya ora goro apa tau tate Begawan Durna goro karo kowe tau tate njaluk ngelmu karo aku apa-apa tak waneh-waneh karo kowe najan ngelmu sing rungsik lan rumpil nggone ngupaya aku ora tau tate goro karo kowe tau takon golek banyu suci Perwitasari nyatane ya ketemu tenan apa kowe isih tida-tida karo ucape Begawan Durna kowe isih tida-tida karo pangendikaning Begawan Durna ora perkara tida-tida ning iki perkara pusaka 3 negara Ngamarta yen bab percaya aku percaya karo Durna bapakku nang yen to babakan pusaka dienggo tumbal mung bakal dipendhem kuwi aku sing rada tida-tida atiku nggo bakal nyaosake pusaka marang Begawan Durna. Werkudara nggih aku tak takon karo kowe Ngastina ki nggone sapa? Nggone Kurupati kakangku. Kosek anak Prabu Duryudana kira ming dapur Ratu Wakil sing duweni negara Ngastina kuwi sapa? Sing duweni negara Ngastina kuwi para Pandhawa. Ya mung Pandhawa durung titi mangsa kalane iso lenggah dampar negara Ngastina. Mula yen to nganti Werkudara Antadewa apa dene kembar iki mau awal bakal maringake pusaka marang Begawan Durna tegese kowe ikhlas, kowe seneng, kowe bungah yen kawula Ngastina padha pating slebar ora karo-karuan merga ketaman pegebluk. Oh, Werkudara soane wong tuamu ning negara tremake negara Ngastina kowe ora nyawang dhewe kok ngger kowe ora weruh dhewe yen kowe nyumurupi kahanan kawula negara Ngastina iki mau mesake banget akeh sing sore lara esuk tekaning pati kuwi wae nganggo lara ana sing ming tengok-tengok dumadakan mati ya ana. Wah apa ya ngono lho kowe jamak ngeyel kuwi luwih kejem tinimbang virus corona. Kuwi apa? Oh, Werkudara nggonmu iki pancen ora ana terus. Mula sok maca warta, mosok maca apa sing lagi ngumandang lan kondang ana ing para ngasaning para kawula kuwi kudu tok gatekake. Ya, mung gumantung karo barep kakangku. Tegese piye? Yen barep kakangku maringake, aku ya mung manut. Nah yen barep kakangku ora maringake sing gedhe pangapuramu aku ya ora bakal nyaosake wujude pustaka jamus jimat 5 sada tumbak kara welang yang lan payung tunggul naga. Nuwun sewu nggih kepareng kula aturi paring dawuh sampun ngantos kendelan kemawon kados mekaten menika tumuli ingkang Bapak Sukalima nyuwun keterangan ingkang gumathok pusaka menika badhe kaparingaken menapa mboten Bapa Penemban wonten dawuh nggih ewuh kaya raos sing manah kula krana pusaka menika kagunganipun Pandhawa gangsal mboten ingkang putra piyambak ingkang nganggadhuhi menika kagungan Werkudara Janaka tuwin kembar namung mugi andados ing kawuningan dinten sakmangke Pandhawa nembe gotang Bapa Penemban. Lho gotang dos pundi? Krana mindranipun kadang kula panengah inggih menika pun Nyai Arjuna
ingkang sampun sawetawis candra nilar negari Ngamarta nilar kasatyaning Madukara mongko boten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun boten wonten baban ingkang mengandha ingkang sumendhe banon kang tinumpuk bapa menemban sakmenika ngaten kemawon bapa menemban kula aturi anguk madosi wonten pundi lenggahipun kadang kula pun nyayi panengah mangke menawi Yayi Arjuna sampun pinanggih kula badhe nyaosaken pusaka tetiga. Lho, Janaka menika kesah? Inggih kasinggihan mekaten bapa menemban. Oh, lole. Ora pisan ora pindho Janaka ki mesti ninggal praja, ninggal kasatriyan. Monggo tanpa pamit. Wis dadi watake Janaka. Ning ora kaya sak gedhagan iki. Yen to Janaka boleh lunga saka negara Ngamarta, etunge wis ana sak candra ketulungguhan iki. Monggo anggere lunga seminggu lunga. Sesasi eneng omah mengko 3 sasi lunga meneh. Wah, kula durna bapakku. Gandeng kowe pendhita iso golek tamba tumraping negara Ngastina sing ketaman pegebluk. Mestine kowe uga bakal ngerti nyinang endi dununge Janaka. Ora Kudara? Nggih. Nek kowe mau matur kaya ngono Janaka wis ketemu wingi awan. Apa ya ngono? Lho, bapakmu Begawan Durna iki pendhita ingkang buntas karuwe sithik maningale. Mula kowe yen takon karo Begawan Durna babagan Janaka menyang endi? Iki dadi syarat srana nggo bakal mboyong pusaka 3. Iki wis bener. Merga sadurunge aku munggah ana kedaton negara Ngamarta iki janjane aku wis mikir. Lho, Ngamarta kok kaya koncatan Yoni. Ngamarta kok kaya koncatan Kekuwung, kaya peteng gedhet. Saka petunganku Ngamarta mesti lagi godang tegese salah sijining para Pandhawa mesti lagi lunga saka negara Ngamarta. Lah, bener. Janaka lunga saka negara Ngamarta. Yen pancen ngono, Durna bapakku ngerti menyang endi dununge utawa lenggahe adhiku lanang Janaka. Oh, yen kowe takon karo aku wis pas. Wis cocok, wis memper. Yen pancen wis pas, wis memper, wis cocok. Durna bapakku paringa dawuh, Janaka mapan menyang endi? Monggo aku sing bakal ngajak bali marang Praja Ngamarta. Nah, nganti tekan dina iki aku urung ngerti Janaka menyang endi. Wah, aja wae, kowe aja pangling karo apa sing tak. Aku mesti sak kaya ngono kuwi to, ming bebeda atimu Werkudara. Sejatine aku ngerti. Janaka menyang endi? Janaka kuwi menyang jagat lor. Janaka menyang jagat lor. Jagat lor kuwi opian. Mengko yen kowe nang jagat lor ora ketemu Janaka, kowe ngidul. Engko nek ngidul ora ketemu Janaka, kowe ngulon. Nek ngulon ora ketemu Janaka, kowe ngetan. Nek ngetan lor kidul wetan ora ketemu Janaka, jagat iki diubengi. Mesti bakal ketemu Janaka. Wah, kuwi wangsulane bocah cilik. Pancen aku isih cilik. Aja kaya ngono. Wangsulana. Yen perkara kudu nemokake Janaka nuwun sewu, Ken. Nuwun sewu. Manah kula nembe kebak. Kebak kados pundi Bapa Menemban? Inggih kula nanggen kula menggalihaken kawontenan negari Ngastina. Namung ngaten kemawon. Samenika dipun walik kemawon. Dipun walik kados pundi? Kersa ta diwalik? Kersa Bapa Menemban. Samenika dipun walik kemawon. Dipun walik kados pundi? Pusaka kula beta rumiyin 3 cacahipun tumbak para welang payung tunggul naga. Pustaka jamake badhe kinarya tumbal wadaling Praja Ngastina. Menawi Ngastina sampun ketingal padhang kula ngunduraken pusaka sinambi kula gandeng tangani astanipun anak kula pun Janaka sowan wonten negari Ngamarta. Menawi ngantos mrucut aturipun Begawan Durna menika, oh mugi-mugi tetel kabrahmananipun ingkang Bapa ing Sokalima ngger. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Gawe kaget tak kira yen to Ratu Sabrang ingkang sowan Werkudara. Apa? Bareng tak wis padake raine ora panglingi kira Bagong to. Wah, caedan. Linyilih sandangane endi? Tak kira nek anakku Gatut. Omong Kyai, Bu. Bagong kok liya bisa-bisane ing atase dadak nganggo sandangan cara satriya kaya mengkono.
Nuning nggih. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi pun Bagong Tadawadana sinuwun. Iya ora dadi ngopo Bagong. Betek-betekipun kula pengin merajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma ngantos kula nyewa sandangan ngenten iki. Iya Bagong. Nggih, nyuwun ngapunten nggih. Ora dadi apa. Oh, nuwun sewu, Ger. Menika sinten? Menapa ingkang putra Jodipati? Menapa putra Madukara? Sanes bapa, mbok menawi bapa mboten mresani krana saking wingking. Menika pun Panakawan Bagong. Oh, wedhus tenan ora. Tiwas tak apik-apikke ora nganti dehem ngono Nalendra sowan. Oh, jebul Bagong to iki. Wah, lah penembanduna barang teng mriki. Oh iya Bagong. Oh, kowe nganggo sandangane sapa? Mboten ngertos niki sandangan Sencaki napa Gatotkaca lho radong. Sing penting kula nggo. Sing wigati kula merajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma. Panakawan Bagong Padararja sapraptamu. Nun. Tansah pinanganing kawidadan ring Sambikala. Kepanen kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kondhasipun Wa Prabu dengkul matos. Mengke kaya putrane lho. Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat maripe dayanana ing kasantosan. Bagong Padararja. Nuning nggih wilujeng Ndara. Prayoga nunggun kulunggu. Nggih. Aja dienggo sak nggon-nggon. Ngodak kleru lek ku nyebut. Mboten mungkin iki bar niki nggih. Cucul kula ya ming wangun apa mboten ngoten lho dadi piyayi. Le wangun awakmu wis wangun ning raimu tetep kere. Kempun atos suarane. Oh, Bagong Padararja sapraptamu. Pengentenipun Begawan Durna wilujeng nering Sambikala. Oh iya tak tampa. Pangestuku Tampanana Bagong kula pundi nggo jimat maripe dayanana ing kasantosan. Bagong Padararja sapraptamu, Panakawan Bagong Padararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong. Tak tampa pangestuku Tampanana. Nuning nggih sanget anggen kawin dadosaken jimat. Tak tampa pangestuku Tampanana Bagong. Nuning nggih jimat. Nenana ing kasantosan kabeh ping do mengestoni cok. Iya Bagong. Nggih. Ana apa Bagong? Sepisan kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ron klapa apuren tambah bilih wonten lepat kula nggih kula ngunjatun santun Prabu Darma Kusuma. Iya ora dadi ngopo Bagong? Matur sembah nuwun. Ndungkap angka kalih mugi andadosna ing kawuningan. Sowan kula menika mboten saking pikanjengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening kakekne Semar utawi bapak kula Semar utawi tiyang sepuh kula Badranaya. Iya Bagong, bapakmu ya gene. Bapakne ajeng pejah. Lho. Sebabe apa? Lara. Bapakmu lara. Nggih. Sak pengkere Ndara Janaka Kesah kabar sing kula tampa Ndara Janaka nika nilar kasatyan Madukara nilar negari Ngamarta. Menapa leres mekaten sinuwun? Iya pancen bener. Mboten gantaran wektu bapak niku opnam. Bapakmu lara. Nggih. Madal sairing usada. Saniki teng griya nika mung kantun kecap-kecip. Awake kaya wis ora duwe nyawa ming mripate tok sing urip. Ming kecap-ketip. Nek mak ampun mboten kalu, nek ngunjuk pun mboten isa ngunjuk. Kula ya wis omong karo bapak-bapak rasa nganu gegering awak. Nek mati ya anak-anak wis ikhlas. Ngonten niku nek bapak tetep mboten purun seda. Mongane bapak seda niku kula bahagia. Wong edan bapakne mati malah seneng. Entuk lemah akeh banget kula. Wah, warisan diame-ame. Lah terus sawijining dina bapak niku ngendika kalih kula. Lah kene bapakmu iso omong. Saged omong iso ning lirih. Kuping kula dadak kula templekke enten tutuke bapak. Iya Bagong. Nggih. Ngenten iki. Bagong. Ngenten niku.
Lah ya lek momong ki seru wae. Kok njur kaya bapakmu. Mengke ndak ora padha karo kasunyatan, mergo saniki niku napa-napa niku sak ora padha karo kasunyatan. Upamane piye? Kidul dusun ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun ana kabar ana ula gedene sak lengen, mengke tekan lor dusun ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalih kasunyatan mboten padha niku saniki pun lembrah. Iya Bagong. Nggih. Ngenten iki. Bagong. Kok wis seru? Bagong. Aku iso mari. Yen kowe nyuwun ngampil pusaka telu negara Ngamarta. Kula ya semaur, apa Pak? Matur sinuwun Prabu. Puntadewa nek aku butuh pusaka telu nggo nambani awakku. Pusaka telu kuwi apa wae? Setunggal. Tumbak. Padha lali iki. Wasilaka iki. Dadak mulih njaluk keterangan bapak ya mung wirawiri. Tumbak baru klintheng. Karo welang. Nah, tempe karo welang. Karo welang. Tumbak karo welang angka 2 payung mutha. Wah, bature Pandhawa pirang-pirang puluh taun karo pusakane Pandhawa ora apa. Ora payung mutha. Lah payung apa? Pijet payung. Ora. Payung Tunggul Naga. Payung Tunggul Naga kali perpustakaan wilayah. Pustaka Jamus lah, pustaka Jamus kelima sada nedya kula bolong. Bolong boyong. Nedya kula boyong wonten negari Ngamarta, Karang Kadempel ingkang wigati kinarya Jambi Bapak Semar. Pungkasane ngatur kula menawi Sinuwun Prabu Darma Kusuma maringaken kanthi ikhlasing penggalih kula ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan. Ateges Sinuwun Puntadewa menika menggalihaken lelabuhane bapak nggone momong para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung wiwit jabang nganti claprang. Nek mung disuwun ngambil pusaka tiga mesti mawon dipun paringaken ewadene Sinuwun Puntadewa ngekahi pusaka telu menika. Kula sampun macak cara Giyatuk Kaca. Kula mboten ajeng wedi kali sinten-sinten lu. Nek kula untir kabeh. Wah, Puntadewa kakangku. Werkudara piye? Aku apal karo Bagong. Yen wis kaya ngene iki dheweke ora iso dienggo dolanan. Ora iso, padhake tawon. Dilangin tuku nggo dolanan. Yen muni nesu mesti nesu tenan. Lho niki contone sing wis tau tak ajar. Wah. Sapa? Sapa ta? Aku ki nek omong sok ngawur e. Lha nek nesu medeni asli nek nganti sampean boten maringaken tur nggih kula aturi ngemuti nggih sinuwun. Bapak niku ling abdi karo Pandhawa pirang taun. Pun suwe banget. Bapak niku tetep dadi abdi konsisten. Sebagai abdi mboten tau njaluk undakan bayar, ora tau njaluk undak-undakan napa-napa. Omahe bapak wiwit dereke Pandhawa isih cilik nganti saniki panjenengan wis dadi ratu ya popok kaya ngoten mawon. Niku ya bapak ora tau ngresula. Nek saniki bapak niku lara kok Pandhawa maringaken ngampil pusaka telu kinarya ngusadani bapak. Kok awel? Kok ora ikhlas? Niki kula perlu mempertanyakan keikhlasan Pandhawa sarta tresnane Pandhawa karo bapak niku lahir batin apa mboten. Ternyata Pandhawa dilabuhi sepena-sepene ning Pandhawa ora tau ngerti males kabeciane karo bapak. Bagong. Nun. Pusaka kuwi nggone Pandhawa 5. Wis ngerti? Mula pusaka bakal tak paringke yen Pandhawa wis jangkep. Sebabe apa kok Pandhawa ora jangkep? Lah kowe wis matur yen bendaramu Janaka lunga saka negara Ngamarta. Oh iya. Ning sing nyuwun niku bapak. Bapak niku maring dawuh nek aku waras, aku goleki ndaramu Janaka.
Ning gandeng aku kahanane kaya ngene, aku ora iso goleki ndaramu Janaka. Mula aku waluyakno sik srana pusaka telu niku. Mengene bapak pun kebacut waras, bapak sing ajeng nusul utawa goleki Ndara Janaka. Ngoten ngendikane bapak. Werkudara piye? Welena. Wah, yen Bagong nganti ngopo-ngopo aku ora tanggung jawab. Kowe sing kudu nanggung. Kembar kepiye? Kula trimaringaken ora Bu. Kok ora Bu trimaringaken. Bagong menika bocah edan. Menawi ngantos sakmangke mboten pun paringaken geger sampun geger negari Ngamarta. Sinten ing badhe ngendhakaken dhateng pun Panakawan Bagong. Oh. Piye? Anu pripun? Iya Bagong. Pripun paringaken napa mboten? Kusik iki ana perkara. Lho, ora kaya ana masalah. Apa Durna mrene uga kepengin mbutuhake pusaka telu Bagong. Gandurna? Iya. Gandurna mbutuhake pusaka telu sebabe Ngestina ketaman pegebluk bisane Waluya ditumbali pusaka telu sing tok kandhakake mau. mangke riyen. Saniki kula tak takon karo sampean. Panakawan karo Ngastina abot sapa? Pun ngoten mawon. Panakawan karo Ngastina abot sapa? Kula ndereke sampean niku nganti sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil ora tau menuntut napa-napa lho. Terus saniki sampean kok ajeng belani wong Ngastina. Sampean le kesia-sia niki wiwit umur 5 taun wis disingkirke saka negara Ngastina, disingkang-singkang karo Kurawa. Nek cara Kurawa, nek cara kula nganti kesusu-susu. Nek cara kula Kurawa ketaman pegebluk ambok ben modar kabeh. Nek Kurawa modar kabeh panjenengan lenggah teng negara Ngastina. Panjenengan rasa nglakoni perang Bratayuda. Bratayuda. Hah? Bratayuda. Ora sida udo. Ora. Wah, ora sida ndelok aku. Bratayuda. Wis. Terus saniki bareng Ngastina ana apa-apa kok do nyermimih njaluk pambiyantu ning Pandhawa. Apa ora gagas jaman sia-sia karo sampean? Bagong, wong urip iki aja duwe rasa males winales. Lah niku ora panjenengan. Panjenengan niku ratu sing pancen kondang ikhlas lahir batine. Aja kok brana picis. Aja kok garwa disuwun karo wong liya. Sugeng panjenengan disuwun karo wong liya nek nggo kabagyane wong liya, panjenengan maringaken mula ora aneh nek panjenengan menika keputihan. Lho. Anu, ludira pethak. Getih putih. Caidan. Iya Bagong. Nggih. Tegese ludira panjenengan pethak menika suci lahir batine. Saniki terus sampean abot Ngastina karo Bapak Semar. Monggo, ora masalah. Mangparingke Durna. Mangparingke Durna. Ning kula wiwit dinten iki njaluk tanda tangan kula keluar sebagai abdi negara Ngamarta. Kula ora sudi dadi abdine para Pandhawa sing pancen ora iso nggatekke karo kawulane, ora iso nggatek karo kawula cilik kaya kula niki. Oh, nuwun pangapunten, Ger. Kula nyuwun pangapunten. Kula suwun kanthi sanget panjenengan kedah nglenggahi bawa laksana. Senyatanipun panjenengan kedah nglenggahi menapa ing sampun laksanane dening anak Prabu Darmakusuma. Sapa sing dhisik didhisikake, sapa sing keri kudu nampa keri. Menika watahipun Narendra. Nek panjenengan mboten saged nindakaken kados mekaten menika badhe tetel kaliyan panjenengan. Saniki mung gumantung nyawang sing mbutuhke sapa? Apa sampeyan ajeng mentala karo Bapak Semar? Nek Bapak Semar ora ketekan pusaka telu, Bapak Semar seda sing kapitunan para Pandhawa. Oh, perkara Semar mati menika mboten napa-napa. Pandhawa isih duwe nata Ndarawati iki menika Sina Prabu Sri Bathara Kresna. Sina Prabu Bathara Kresna menika pengayomaning para Pandhawa, suwing para kadang Pandhawa. Kresna tanpa Semar ora gayeng. Ora gayeng. Pandhawa niku pancen kudu dimong piyai loro. Nek piyai loro siji ora ana, gotang Pandhawa ora bakal iso nglakoni urip minangka dadi satriya ingkang utama. Nuwun sewu, nanging dhisik kula lho, Ger. Sawanipun rumiyin bukan Durna trimbaipun Bagong. Mula sing keri ya kudu nampa keri, sing dhisik ya kudu nampa dhisik. Pokoke sampeyan kudu menggalakan perkawis Bapak Semar. Ampun ngrungokke suarane kongkang kemunya ing kekeleng. Kongkang menika kodhok gedhe, kekeleng menika leng. Kangkung-kangkung nang kemawon tablek lendute modal.
Ngoten mawon mboten sampean ngrasake omongane wong sing sanyatane sejatine menghargai cintrakaning para Pandhawa kanthi api-api ngestina utawan pegeblok ngrebut pusaka. Nek pusaka wis kerebut tumuli nuwun sewu badhe mejahi para Pandhawa menika angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Wis, Bagong. Ngapa? Kowe ngecek karo Bagandana? Mboten ngecek niku nyatane. Lho, nyatane kowe ndakwa karo aku sing elek. Kula mboten dakwa. Ning kula menika mung nggunakake ngelmu titen. Lha, nggunakake ngelmu titen. Durna Sengkuni Kurawa niku nek karo Pandhawa asline lair tresna ning batin sengit. Pun ping pinten sampeyan ajeng renak patine para Pandhawa. Ning nek saiki aku pengen nyuwun nyampe pusaka telu mau, ki nek yo nambah rengkane Praja Ngastina. Ajeng alasan napa kemawon kula iso maca ati sampeyan. Lho, nek ngono kowe dakwa karo aku, kula ora perkara dakwa. Ning perkara niki perkara Sinuwun Prabu Darmakusuma ajeng menehi pusaka dhateng sinten? Kula panjenengane Allah paring sampeyan kula kudu ngalah, ora usah nganggo padu. Iki ku padu mergo wis wani karo Begawan Durna. Kowe ngalah. Kowe kere gedibal 17 wong elek kalau mripat. Semar kae yo mung kere. Semar kae wong ora duwe. Lho, Semar mati ya wis ora apa-apa. Wong sing mati wong ora duwe. Sing mati men kawula. Nggo abrak apa Semar? Semar urip yo mung ngebot-boti uripe para Pandhawa. Kok salin koloran iki arep gelut e. Gelut nang nganggo sandangan kasatriyan ki ribet dadak benake kelat bau. Dadak neteke ira-irahan. Cecok iki ajeng gelut niki kula wis krasa. Nek mboten kula ajange jembar ndak mung sak kepenake dhewe. Lho. Kowe ketoke bakal wani karo Begawan Durna. Lho, biyen wani saiki wani, Mbah. Ora ana alame Bagong kok wedi karo Begawan Durna iki kapan kula tak takon. Hah? Sampeyan ya wis kelingan nek kula niku mesti wani karo sampeyan. Lha kok dadak takon lho kok arep wani karo Begawan Durna. Bagong niku ora wedi karo sapa-sapa, Mbah. Patokan kula niku anggere bener sing tak belani wong tuwa kula, aja kok sampeyan dewa mudhune Bagong ora gigih. Hah? Aja kok meng Durna. Ha sampeyan niku kudu meh titele pendhita kondang manyor-manyor ra ning Ngastina. Ha to? Sampeyan niku upama gambare diumbulke ra tak iso buka, kalah terus. Ha kok sampeyan ajeng nantang karo Bagong. Saiki ngene. Sampeyan butuhke pusaka telu, aku ya butuhke pusaka telu. Digawe sayembara. Lho, sayembara apa? Nek kula kalah karo sampeyan, sampeyan boyong pusaka telu. Nek sampeyan kalah karo Bagong, kula sing boyong. Lho. Oh, lah kewanen bocah iki kewanen ucape. Ora mbok pikir dhisik, wis tak pikir, Mbak. Wis tak pikir. Aku ngerti kowe nggo Kurawa ta, kowe gleleng nggo Kurawa. Kowe iki nek dhewe ya mung cekutas, cekutis. Ora ndek kewanen apa-apa, ning gandeng kowe nggo Kurawa Dursasana Kartamawa Surtayu Surni Sinden ngono niku. Kowe mesti gleleng. Kowe mesti kaya ya-ya oleh. Ning Islam apa ki? Sasuwene urip Bagong iki dilarang ora wedi karo Kurawa. Ayo kruyun. Kruyun. Bagong aja gawe dak-dakan ning pasulayan. Sampeyan meneng mboten? Kene ana sing ngisru-ngisru leh kula nesu, ora nyawang sapa-sapa. Amuk kabeh. Nganggo tata krama ora? Nganggo. Kene wedi. Kono gedhe. Keseron nganggo akik lendodok. Wah. Lali ra tak copot. Lho nek ngono kok wani karo Begawan sentawen dene apamu? Ayo metu jaba. Lho, kok wong tuwa kok ora mikir to. Carane ta. Nek ora aja tak ndapa. Rugi. Goblok ora. Aku ora guneman karo kowe sing merono. Nek pancen kemana metu to, Pak? Ayo, metu njaba. Kanthi karo Begawan Durna, nuwun sewu sinuwun mboten kula miwiti ajane pasulayan. Ning gandeng Bagong pun ditantang. Neni, pampane wong neter kanthi daya. Nang alun-alun negara ngamarta temtoke koyo aku sing tekani mati. Wah, ben ditotaki. Ya wis tantang-tantangan kok malah begogok.
Kula ora diwangi ya mudhar tenan. Lah jare mau wani, mau ora ana Begawan Durna. Nek ora ana karepmu piye Bagong? Putrane do mangkat mboten? Sapa? Ndara Gargaca, Ndara Antarja, Ndara Antarsena. Wah, aku ora weruh. Ning pendak-pendak pasewakan mesti eneng Gatot Antarja Antarsena ora bakal tinggal karo kewajiban. Sip. Kula nyuwun ngambil Ndara Antarsena ya. Nggih. Ya. Ndara Antarsena Ndara Gargaca Antarja kula suwun ngambil. Sakarmu yen anakku gelem ngewangi karo kowe. Jalu ana tulung. Kon ngundurke Kurawa. Sip. Makasih. Iya. Sampun sinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah cilik. Darana kula sedewa kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dara karo dara kula nyuwun pamit. Yo Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur nuwun lho pun paring ngambil kengkut. Wah, yo sing ati-ati. Mergo jroning ati kula ora ikhlas nek pusaka telu ajeng diboyong kali Begawan Durna niku kula ora ikhlas lahir batin. Yo wis mongso Baranga nggih. Nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Sampun sinuwun. Iya ya Bagong aja kaya bocah cilik Panakawan. Nggih. Nek mboten ngoten ndak ora rampung-rampung perkarane Durna niku mung arep gawe maksiat. Durna niku mung arep gawe kisruh negara Ngamarta. Kula sing ajeng nambaki. Iya Bagong Mangsa Barana nggih. Nyuwun pamit sinuwun. Iya sing ati-ati. Sampun Ndara Kembar. Iya Bagong sing ati-ati, ya Bagong sing ati-ati. Ndara Dara nyuwun pamit. Ya Bagong nyuwun ngambil Kang Putra. Ya wis ana. Tak paringi ngambil. Nggih, ngoten mawon nggih mungkin ndak selak kewengen malah ora prayoga kedadiane mergo niki gawat tenan. Iya. Nek nganti sinuwun Puntadewa kelangan tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada niku wong sing ora seneng karo Pandhawa niku ajeng gawe cinakaning para Pandhawa niku angel mijen moyo ranti suwe banyu sinaring. Nggih ta? Iya. Leres mboten? Bener. Kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Kembar kula nyuwun pamit. Iya Bagong, iya Bagong. Ndara Dara yo ana mangkat to. Oh, mangkat ya Jeng. Nggih wis lang dawuh. Wis wong isih temu kuwi. Adik kula. Rondo. Wah. Ora ngabari aku. Aku iki penggemar. Penggemar tekule atos. Sampun ngoten mawon kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nune nggih. Parang. Iya. Nyuwun pamit Ndara. Yo sing ati-ati. Parang. Yo. Mergo kula niku nek wis karo Kurawa jane asli ora seneng. Sengit kula kepati-pati karo Kurawa. Mula niku ndek penjangka nek Kurawa ketemu Bagong ijen padha ijen upamane. Iya. Kartomarma pas mlaku-mlaku dhewe ketemu karo kula mesti tantang gelut kok. Yakin kula jagelut mesti. Iya, mergo sengitmu karo Kurawa. Nggih. Lah kula lek sengit iki mergane napa? Kurawa niku mesti gawe cintrakane ndara-ndara kula para Pandhawa. Monggo kula tresna ning ndara-ndara kula Pandhawa. Iya, ketok tresnamu karo Pandhawa. Mekaten. Sampun. Iya. Sampun. Iya. Pun nggih? Yo sing ati-ati. Ndara Kembar pamit. Iya sing ati-ati, iya sing ati-ati Bagong. Ora sak kesusu-susu sare-sare. Wis ya Yem. Inggih ngatos-atos. Ora tak ajar tuman mae nggih. Iya. Ora tak waneni ndak Durna iki arep suwi-wiya ta? Iya. Mergo pun nggih? Yo sing ati-ati. Sampun Ndara? Iya sing ati-ati. Ndara Kembar? Iya sing ati-ati. Kula tak medal jawi. Mbuh rawang sulak. Lho kok nesu? Pamit kok bola-bali. Ngene iki ngopo? Sangu. Ora nggawa dhuwit. Wah, ora duwe. Waduh. Durung ngomong wis muni ora. Kula nyuwun pamit tambah metu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan. Nggih nggih. Pun mboten ngangge gamelan. Iya. Ming batur sak kula ditabuhi. Ngeselke sing do nabuh. Iya. Iki Patih Handakawana to iki? Inggih. Kok oleh sowan kok adoh banget. Estu. Tenan.
Nggih, monggo. Engko sing nyaur Prabu Puntadewa. Nggih, ngestaken dawuh. Werkudara, Apa? sabubaring pasewakan Andakawana wene ana 300 ya. Mengko ndak aku ora kepenak urip perkara Bagong. Wah, Ponokawan kendir. Wah, iso gawe wirang ratu Ngamarta. Jejekane. Aja Dimas pancen wateke Bagong kuwi kaya ngono. Yo, Yayi, ngono apa? aja nganti Bagong kasempyok ing aradan. Tegese Bagong nganti cilik lara gedhe babak kulite dawono marang anak-anakmu sak biyantu kelawan Bagong. Yo. Si piye kene bakal paring wangsulan karo Durna bapakku? Mengko aku ingkang bakal matur kelawan bapa Mrenggan Durna. Babakan nggone mboyong pusaka, aku bakal nyuwun kepanggil sarta ruba. Wah, yo ngestake dawuh. Babar pisan Dimas, budal kang padha seba ingsun kondur ngedaton, kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Werkudara. Purna gatining pananggilan. Sanadyan kondur ngedaton jruk saking gambar kena kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing Pronggan Cedi. Manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngambil upacaraning Prabun. Kawis tinggal saking Mandra tindak Nyosri Naranata katinon saking Gandha Yenta Semar nandang loro. Bisane waluya nirma temajati kudu ditambani nganggo pusaka Ngamarta katelune pisan. Mula ora aneh yen to dadekke pasulayan antaraning Eyangmu ing Sukalima kelawan Bagong. Nanging gandeng elingi dawuh barep kakangku aku supaya dawuh karo anak-anakku. Ngayomi karo Ponokawan Bagong sing wis momong karo wong tuamu Pandhawa. Wiwit Pandhawa isih kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa isih jabang nganti claprang. Mula golek ana Bagong menyang endi? Yen pancen Durna bapakku nggunakake Kurawa kinarya srana milara karo Ponokawan Bagong. Kaya aja nganti wegah. Bagong belanana Kurawa undurna mengko bakal ana pangendika saka mbarep kakangku Gatotkaca, Antarja lan Antasena. Gonjang kanjing langit kelap-lapat nirgincanging nirgincanging risang mawe gandrung. Wis Pak, nek pancen kaya ngono aku nderek kersaning bapak. Kang aja nganti kesuwen. Ayo Bagong digoleki, kowe karo aku ora ketang sithik tau tate nampa pangudange Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mula goleki nek nganti Kurawa arep gendak sikara karo Bagong kowe karo aku. Ora lijok ujare wong daplok. Durna iki nang ndi papan anggreng gleleng. Anggreng gembelo sirahe suarane kemlotak kaya krakel. Mesti nggawa Kurawa. Nek ora nggawa Kurawa Durna iki wonge ora tau wani swara sing ora penak. Kurawa dampyak-dampyak goleki aku. Aku ki pinter ndelik wong aku iki copet kok. Dadi bingung Urataya. Kebingungan goleki aku. Ning suwe mesti kecekel iki. Ndara Werkudara tak suwuni pambiyantu Den Kang Putra kon belani kula nggih. Ha kok bubar pasewakan kok Werkudarane ra ngetok pancen wedhus. Piyayine ora iso digugu. Seprene kok ora ana kemliwire Ndara Antasena Ndara Gatotkaca. Nek aku nandingi Kurawa ijen yakin mesti kalah aku. Wong Kurawa ki wong licik. Kurawa ki wong akal ukile wis ketok. Mesti nek mungsuh ijen-ijen kalah karo aku terus ngeroyo, wanine ngeroyo. Nah, nek dikeroyo ya kalah. Kene ora aku cekak-ceket goleki Ndara Antasena Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja takon belani aku selak kecekel Kurawa modar. Nek ora goleki Ndara pun suwe. Ayo sawetara. Kok ora dehem ora watuk. Ora lara kok kon watuk. Pun ngertos lek kula omong. Wis. Terus keputusane? Keputusane sapa? Keputusan sampean belani kula mboten? Gong. Nun. Aku kuwi tau tate tok kudang. Nggih. Aku tau tate tok omong. Dek cilik biyen ning aku ora kelingan. Ning kowe tau tate momong aku, gareng ya momong aku, Petruk ya momong aku.
Semono uga aku Bagong. Aku kelingan jaman dijedi ning kawah Condro Dimuka. Biyen aku capet-capet ketok ana Panakawan sing nunggu aku ning pinggiring kawah. Aku kula nika. Ha Petra iki wedi karo panas. Gareng iki karo kawah Condro Dimuka di kula sing nunggu sampean. Kowe. Nggih. Ngaturke panuwun. Sami-sami. Sampeyan tegese utang nyawa kali kula. Mestine ngono. Yen nganti kowe kena genining Condro Dimuka, mesti kowe tekaning patimu. Aku ngaturke panuwun dene kowe gelem nunggu nalika aku dijedi. Nggih. Terus iki mau Kanjeng Rama paring dawuh. Rama sapa? Rama Werkudara. Ngendika pripun? Kowe arep diajar Kurawa. Nggih. Panjenengan wedok pondho mangkat. Wonten sing gawa glugu, wonten sing gawa sekop. Ajeng mala kali kula. Terus sampean aku didhawuhi Kanjeng Rama Kyai Jodipati kon ngewangi karo kowe. Oke. Ha iki sing arep kok mendorong tak piye iki? Aku yo kon ngewangi kok aja kuwatir. Nah. Pon, nek sampean niat ngewangi kula, maju, gempur Kurawa. Nek aku sing maju kok kira-kira ngisini-sini. Apike ngene, Gong? Pripun? Aku ngewangi ning kowe maju wong methoke Kurawa. Yo gelut wae yo. Kowe karaku senggel. Lho. Kok malah nesu? Nesu. Wong ngewangi kok malah kula kon maju. Kowe nek lara tak tambani, nek mati tak uripke. Aja kuwatir. Mangkat to. Yakin? Yakin. Serius? Iya. Nganggo apa le nambani? Banyu sumet kuwi iki. Ki nek diperes metu banyune. Nek nggo nambani wong loro iso mari, nggo nguripke wong mati sing durung winanci iso kelakon. Wah, kene ndek kutil lampu, kutil dengkulmu plocot kuwi. Iki pusaka padhake kutil lho. Kula tak maju, aku sing tansah memanuki lakumu aja kuwatir. Nek ming Kurawa ora bakal menang karo kowe. Yen kowe tak tambani kowe tak uripke. Kowe diantem ngrasake lara, nek lara babak metu gedhe tak tambani langsung mari. Mbok sampean buka apotek mawon. Hus. Kok malah kon buka apotek ora? Aku entuk tamba mujarab kaya ngono kok. Wis mangkat to, Bagong mangkat to. Yen pancen kowe engko kerepotan, aku nrabung saka Dirgantara. Wah, iki arep geleleng ya. Nggih, nuwun pangestu, nggih. Yo sing ati-ati. Ning ampun dados saking kula lho. Ora. Terus sampean ajeng teng pundi? Mengke ketok Kurawa. Aku ambles bumi. Nah iki pertanyaan meneh iki. Terus kowe nek ambles bumi terus aku lek ngundang sampean pripun? Aja kuwatir, kowe ngejluk lemah ping 3, aku metu. Mosok ping 3 metu? Iya. Ana sampe bola-bali ra tau metu. Aja sembrono, mangkat to. Pedhono Kurawa nyun pangestu sing ati-ati aja kaya kowe. Bedo mangawur wurahan tengarane ngajurit. Gong makuru gongso tetek kaya butula. Oh. Pancen bener apa sing ndadekake Kakang Prembandurna. Ing atase mung sak derajate Bagong wae lah kok ngembari marang panguwasaning pendhita ing Sukalima. Iki kaya patih sengguni. Iya Bagong, lho ora basa karo aku. Basa ya gelut ora ya jotosan. Ora usah nganggo basa-basanan ning kene iki nang alun-alun. Monggo aku mau nantang karo Begawan Durna sing ketok patih sengguni sak kurawane jelas kowe mbelani Begawan Durna. Pancen kepara nyata. Rasah kowe ki ana omong sing tanpa guna. Kowe po kartos lebar kuwi sing maju. Karto marmo kados lebar dengkulmu melocot. Heeh, karto marmo sing maju. Kowe aku ya wani, Kartomarma aku ya turah wani. Aja kemeng Kartomarma ijen. Kerubutan sak Kurawa ora bakal tak tinggal loncat. Lah serep nyawamu. Ora serep ora dadi maling. Ayo. Kowe apa aku sing tengane mati. Wani karo Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Kartomarma wonten timbalan. Kowe iso mateni Bagong cilik iso bondo tangane ngrincung sikile. Nampa bebungah saka Kakang Prembandurna. Bagong, kowe ngalah. Ngalah piye? Ora iso kon ngalah. Cepeleke. Aku kalah nek wis tekaning pati, ngatang-ngatang dadi badang. Wis sipate Bagong ngono kuwi. Kowe wae mo sing ngalah. Lho. Kowe bali kowe mane remuk sirahmu. Lho. Apa kira-kira kowe iso ngalahke Kartomarma? Kowe lah. Didelok malam ini. Bengi iki kowe aku sing tekaning pati. Pedhot sirahmu, ha?
pedhot gulumu. Wah, gimer gateng kowe. Wah, jan saya suwe aku malah saya merinding. Bagong Sumbari kok meden-medeni. Ora meng kowe mo. Pate tuwek iki ceceki untunan. Ora mlunga sing arep aku. Amo Suramrata, Suramrata imbang yang padha-padha. Pecah siramu. Pecah genti leganing ati. Tasena! Ngapa? Oh, arep modar aku yan. Mau janjine piye? Gejluk lemah ping 3. Wis luwih saka ping 3. Nganti sing tak gejluk ngolek-ngolek. Ora metu-metu. Ya sing gedhe pangapuramu kurang seru, Gong. Wah, ngontane ngene iki aku enggak main aku. Enggak main piye? Wis ora nggo perang-perangan. Aki seneng glok iki, nglacop bathuke iki. Ki gede iki. Tambani nganggo sungutku mari. Wul. Heeh. Ki nggon unyang-unyang iki. Oh kuwi borok kok. Oh iya, Ding. Tambane ilang. Yo. Ndak gatel. Yo. Malah nambani borokmu barang. Sonana wah wis ora tertib mah aku. Maju meneh, aku tak rasa ambles bumi. Engko konangan. Lera penak ning kono kuwi, Go. Nek konangan tak dikira wong Pandhawa mbelani karo kowe. Lah ya kowe. Ngene bae. Piye? Lho, ora bosok anu pripun? Aku tak manji ning awakmu. Manji awakku piye? Manji ning jero awakmu. Kowe engko diantem ora krasa, dipateni ora iso mati. Ki serius? Iya. Tenan. Iki ndi? Lagene? Ora iso. Kene wae apa piye? Ciut ning ngombo iki. Yo. Elastis. Ora sudi. Ametu ngendi kok ngewohke? Kowe ngamet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Ngamet ambegan? Wis. Nek aku mlebu ning awakmu kowe dikapak-apake ora apa-apa. Lamun yo ditibani gaman mesti kowe ora apa-apa. Mergo kowe kedunungan aku kuwi dadi ampuh. Wis ngono wae aku tak mlebu ning awakmu yo. Nek wis mlebu awak aku mesti dadi ampuh. Gak wis lah modar. Omong wae malah pidato. Aku tak keplak sirahmu lho kowe. Wis. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon. Lir kincang ing risang mawe kandrum. Kono wis. Sampeyan ngerti? Aku wis nang awakmu. Lho, kok ora mbrenjol ya? Ora. Mergo iki sukma. Gleleng iki. Kowe diantem ora apa-apa, dipateni ora iso mati. Mergo saka dayaku. Terus kowe iso napa meneh? Iso ngilang mboten? Ora iso. Mbok gawe iso ngilang. Benar nyolong kowe. Saidan ora. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Weh, lah kok sampean nek dadi wong biasa ora iso mabur? Mergo aku ora dikeparengake mabur. Nek aku sing duwe kekuatan iso mabur. Wo. Nek ambles bumi ngampet ambegan niat ingsun ambles bumi terus sirahmu tatapno aspal ngarep kuwi. Ki anggere kok ora aku gejeglok tak jak senggel. Iya. Ngampet ambegan. Weh. Ora sida. Weh, engko nek ra nyata mlenthung jase. Nyata gawe wis. Niat ingsun ambles bumi. Wah, lah bumi iki peteng tenan. Ora ana apa-apa, Buna. Wah, lah kaya ana wong kae. Tak jak wah asem mayit to. Jaratan ketole mringis metu ngolah. Nah, nek mabur sirahe gedruk ping 3 niat ingsun mabur. Mbok sing apik omongane. Ya anu sikil. Wah, antasena iki arep nyilakake sirah kok kon gejlok. Ya mumet mabur tenan kon melayang.
sikil gedruk ping 3 niat ingsun mumet. Niat ingsun mabur. Kowe aja tiru aku to. Wah, ya ape nek mabur bane rambles bumi. Wah, iso karo ngendi-endi. Wedian ini ra golek kamar mandi ra ono gendenge. Rugi iki. Lah, iki. Kamar mandi karo kira kei gendeng. Oh, tuwa ra sido. Ting klinting kabeh. Ora motok. Wis. Nek medun, Ayo wis medun ngono wae. ah. Ki arep gleleng iki. Wis nantang. Amon Surabrata, Jayabrata, ayo Kartosebar. Iki Bagong digdaya kliwat ukur. Kowe mungsu aku iso menang, meguru karo kowe 20 taun legane ngatiku. Sajae mentas meguru anyar. Ora memper meguru kok mung sedilit. Ning matek aji jaya kawijayan. Ayo, kowe iso gawe aku semaput gedene aku tok anteng glecak. Meguru karo kowe 20 taun. Pecah siramunya. Lagi ngemake wong gawa kopi. Urung-urung nyekel tumbak ora. Ayo pecah siramu kowe Ya, tumban. Ya, tumban. Tumbak iso mbolong ndasku. Aku meguru karo 20 taun. Ya wis. mati tenan kowe Bagong. Hah? Mati tenan. Engko tak jas. Manggon entek baterai colokan listrik murip nang, guys. Aja edan. Ora edan serius iki. Pecah siramunya. Ya iki ora muni gamelan. Ngopo dagduk-dagduk. Pecah siramu. Wale ding. Pecah siramunya. Ah ngono. Hot. Bulan kowe. Ora tombal Tadi dendra terus peranganing para Sata Kurawa. Karto dendra. Dasar Purnyata. Karto marmo kalah karo kowe. Karto denda durung karuan. Karep ngopo kowe? Ngajar kowe. Kowe nek aku ngene iki kira-kira kowe gila ora? Lho, dimati lho. Lho. Kok mblesek awake? Ora mung awake tok. Aku nang bleseke sak ndase. Ora percaya kowe? Lho, Mat. gunjang kanjeng pamit kelapa katon. Ler kinjanging aduh. Mame gandrung. Nuwun pangapunten Kakang Durna. Kaya mboten nginten babar pisan nek Bagong digdayane kliwat ukur. Loh, Bagong digdaya mergane kula sawang saing katebian iso ambles bumi. Bagong iso ambles bumi iso mabur. Kakang Durna Kurawa bubar maut mboten kanten-kantenan. Ya sumanggaken Kakang Prembaturna. Oleh Bagong aja pamer. Kuat nampani Kyai Cundha maneh aku meguru karo kowe kepak. Gus, piye? Durna beto drei, Ndrai dengkulmu. Kae dudu drei. Lah napa? Kae pusaka arane Cundha maneh. Waduh, murup kaya wong nyuluh. Merga saka dhewe kekuatane sing ampuh ngegilani, mula pusaka kae murup. Terus Ora sawedi. Kethuke Gong, kowe ora bakal tekaning pati. engko nek mati Ora sawedi. Tandang ngono, aku sing bakal namengi sekon jero awakmu. oke, ayo gawa pusaka suntan aku ora wedi legane. To Sang Minarya Wangsit Pindha Kombang Kang ajaping tawang susuh angin ngendi nggone. Entos lalu kimbol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Saya gembelo siramu saya geleng pacakmu keparat. Ing atase wujude Bagong bae kok ngorak arek para Sata Kurawa sekarang bubar sar-saran ora karu-karuan.
Ayo, nek pancen kowe didaya tantang ngono, Kyai Cundamane. Kowe sing wong jireh Penembandurna. Durung babak kulitmu, durung putung balungmu. Kowe wis gawa pusaka Kyai Cundamane. Ayo, nek pancen pusakamu iki didaya tamakno dadane Bagong. Lho, kowe wani namane Kyai Cundamane? Ora wani sebab apa? Pusaka ampuh karo ora gumantung kowe. Ning gumantung kelakuane sing duwe pusaka. Nek kelakuane sing duwe pusaka kuwi elek, tumindake angkara budi candala, pusaka sing ampuh ora bakal ana dayane apa-apa. Ora percaya? Bisa dibuktikan. Silakan. Lho kuwi nyatane kaya ngono. Kabeh-kabeh kuwi mung gumantung ana kersane sing gawe urip. Ampuhing pusaka, ampuhing menungsa. Malati papan panggonan ki mung gumantung karo sing gawe urip. Hah? Wis tau ngerti critane Nabi Musa? Lho. Pendhita ora tau menyang pengajian. Nabi Musa kae tau ngomong ya. Kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi sabetno ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka sing gawe urip, mula tongkate ampuh. Nek wis ora diparingi firman karo Gusti sing akarya jagat, tongkat kae ya mung kayu ngono wae ora ana dayane apa-apa. Cundamane semono uga, tok anggap ampuh nek Gusti sing gawe jagat marengake Cundamane ilang dayane, kuwi mung wesi rongsokan. Ayo tibane nang wetenge Bagong. Aga wis. Ayo ora bakal temancep ning malah dadi srana melancarkan peredaran darah. Mergo aku tak uncek nggon weteng. Wis, aja kokean gunung sing tanpa guna. Dijajal apa piye? Oh, lakon mah. Oh, pala kandhong ya gumulung. Mangung siring sata kura. Kambaung wis ro titik. Merut layut sagung ratu. Kula nuwun ngapunten, Nggih. Iya, saking pangatinipun ponokan Bagong saengga kula damel ribet wonten ing negari Ngamarta sewu kalepatanipun ingkang Bapa Tandah Wadana. Bapa Penemban. Mestinipun Bapa Penemban Durna menika saged menggalih Bagong menika namung drajating Panakawan. Nanging sabab menapa panjenenganipun Bapa Penemban Durna mituruti dhateng menapa ing dados pikajenganipun Panakawan Bagong. Oh, iya margi Bagong sampun kurang ajar dhateng Bapa ing Sukalima. Bagong sampun miyas dhateng Bapa ing Sukalima. Bagong sajaipun sampun ngirani dhateng Bapa ing Sukalima. Namung semantena kang kinten kula Bagong namung dapur gegojekan. Mboten gadhahi niat wantun kaliyan Bapa Penemban Durna. Oh inggih ngaten kula nyuwun mangapunten lan salajengipun kula nyuwun dawuh saking Paduka Anak Prabu Puntadewa. Menggah kados pundi babakan perkawis menika? Sapurnaning pasewakan ingkang putra tumuli manjing wonten ing sanggar pamelengan nyuwun dhateng panguwasaning dat Kanggur Wengdat. Mugi-mugi pikantuk pepadang nyatanipun Dewa Asung pepadang dhateng ingkang putra pun Darma Kusuma. Jawata paring wangsit pusaka katiganipun menika kedah dipun lintoni. Lho, dipun lintoni menapa? Dipun lintoni wujuding kanugrahan ingkang badhe mandhap wonten ing jagat ingkang nami Wahyu Jati Wasesa Bapa Penemban. Gandhak bleguduk soal gembol suara ante awela. Dipun lintoni wujuding Wahyu Jati Wasesa kasinggihan mekaten. Menawi Bapa saged ngaturaken inggih menika wujudipun Kajeng Jati Wasesa tuwin Sekaring Jati Wasesa. Kula badhe ngaturaken wujudipun tumbak Karawelang payung tunggul naga miwah pustaka jamus yang jimat kelima sada. Wujudipun Sekar Jati Wasesa lan Kajeng Jati Wasesa. Kula aturaken Paduka badhe maringaken pusaka ketiga inggih kasinggihan mekaten. Nyuwun pamit yen kula Bapa badhe ngupati wonten. Nek dilintoni kayu jati biasa pripun? Bagong, nun. Kowe tak kandhani ya Bagong. Nggih.
ratu kuwi ora kena mban cindhe, mban siladan. Mban cindil, Mban cindhe. Mban siladan tegese ora kena bedak-bedake. Nggih. Kowe bali ning Karang Kadempel. mekaten sinuwun. Iya Bagong. Matura karo bapakmu, bapakmu mesti wis tanggap. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit nggih. Dulurku dulur, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sampeyan ora ngerti kekuatan kula to? Wente kekuatan apa? Mungsa Kurawa menang. Wah, aku ya weruh. Gumun aku ngatasi Bagong kok kekuatane ngedapi-dapi. Ora saniki Bagong modern. Iso ambles bumi, iso mabur. Oh iya. Nggih. Kaya ngopo? Mangmate nek mboten pitados. Seneng ta kowe? Bahagia ta kowe? Metu ra omong-omong. Soale iki nek metu omong. Modar. Dapusi ale Kang Putra. Kowe tak slupe kok njur arep sapa-sapa arep diumuki bapakku barang arep diumuki wong bapakku wong ngerti kok arep diumuki. Mbok menawa kok Wis Bagong baliya, sandhangamu kae mau gawanen. oh iya. Kula kakek kraton ya, Pak. Ya wis jupuken. Nggih, ajeng kula nggih melih. Ya wis kono Bagong. Romo Kiai, mbuh. Dimas Antasena Ketak ndasmu. ora dakoni tenan aku. Ora masalah. Sing penting kowe iso gimer sirahe gareng. Sik diancam kok kakane. Nyuwun pamit, Sinun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Nyuwun pamit nggih. Iya.